Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Iki dek habis karo Dik Dinda iki ngajak ning pulang peran Dik. Randu guys. Nyuwun buku sing dek habis nyuwun sepatu kanggo sekolah TK. Oh TK besar atau TK kecil nih? Besar ya, kecil ya. TK kecil masuk pertama kok. TK kecil sih. Nek Dik Dinda kan ngajak tumbas buku guys. Ngajak tumbas buku ning toko Pulung Randulatung. Ayo, nderek. Nderek apa nomah mbek Kokong? Deh, Nderek mama apa nomah mbek Kokong? halo guys. Bentar. Piye? Sapa sih? Habis mau beli sepatu. Beli sepatu ya, Beb. Yes. Oh, ning toko sepatu. Oke, ya saya Iya, berangkat ya, udah Sobat ayo, Mas. selak panas. Kuncinya di dok. Kak gue helm mau Ding. Panas sih Ding. Helm ya? Gelem Panas sih Dek. Tidak ya gak usah. Ya wes ya. Gelem. Wilem gue helm. Wilem guys, helm. Apa? Ini jam 11. Terus apa lagi? Jeruk. Yang milih sing ndi kok. Di habis ini digolekno sepatu ning kene wis gak apa-apa, Din. Malah sekalian. Sing mbok goleki sing gede, Dik. Sing gede dawa gak enek. Sakmono ki ya? Ndak gede sakmene iki. Tipis noe isine piro? 42. Lha sing 58. Kayak enek sing 58.
Sing isine golek sing 58. 58. Dek habis wis ndek buku. Nggih, buku hadiah-hadiah niki akeh 1000. Wes punya. Ya ya wis Itu punya. karena ibu. Nggih, kowe milih sepatu sing hitam, warnane hitam apa sing warna-warni? Sing hitam ae. Iku buat. Nek sing hitam yo kae lho, Le. Kae apik, Bis. Habis, ngerti ya, Mama? Kae lho apik, sepatune warna hitam. Saya Kak, ben liwat, Kak. Kilo apik warna hitam. Kilo. Nah. Geden lagi. Kami niki geden. 34 iki. Dia kayak sepatu cilik Kosong nggih. Yes, bocah kudu rewel, guys. Kleson, dijak ning toko buku. Njaluke anu sing bayem pengetan aku. Lho iki mangkok kowe. Masa? Ya wis saya ngesalin. Kadohno. Masa aku gak bayem, aku kae piye warnane. Lho. Aja mbok goleng lah. Mangan asu. Sak mangkok kowe. Enek olah guling yo. Gimana kado? Ngene enak Iki apa? Kowe bayem ya? Ndek apa? Ndek anu tahun ngarep. Lho wong bayem mek ndek apan ki yo ndek esuk. Pertanyaan ki yo gak masuk akal blas iki. Kadang iki dinget. Lho wong lah bayem mek dinget ndek yo entuk Jangan menir ki nek wis 24 jam masuk bayem ki gak entuk ya dikonsumsi ki. Wis habis rewel nangis ning kasanah iki. Njeluke mie ning toko buku ndak yo enek. Nek ra dijak mulih. Aku iso ditukokno mie ayam apa bakso mo. Pengene ning omah. Omah ora enak. Ning omah konge lawange wis ditutup, nangis. Aku ning ngampun ngetropa. Oh, alah yo. Sopo? Lah konge ra enek, Dik. Teko omah konge ra enek. Mantuk lah. Lah ki masangane kon diri. Aku rayaman dumulih iku. Lah kalau ngene ndi? Complok ngene gatel. Kuwi lho betahe kon ndi? Bocah iki ndek esuk melok ayahe ganti aki mobil. Terus iki mang melok aku ning randu njaluk sepatu. Ya guys, makan guys. Sepatu beda. Mangan. Njaluk sepatu mama ya. Mana? Aku sarapan ya? Nah yo jam 11 ya nggih mangan ngono ki ndek yo. Lah kuyane Tukang sego pecel yo jam. Persendok ya style. Tukang pecel yo jam. Putu karo nan bae padha sikile bare jigrange kok bae. Karo sego ya sayang. Ambene anu mingkem. Lah ning toko buku njaluk mie ndek yo enek. Mikles ah. Iya ndek yo enek kaya gue ke tak jak mulih-mulih. Yo tang balik. ibu. Nek. Piye, Nduk? Piye? Delok kuwi lek nek mangan Dek habis nek mam ciblok. Lah, Allah. Sing apik. Lho, kerupuk enak nek Mas kae lho guriem. Ya Allah, kerupuk mlempung mbok pangane ya. Bisa enek kerupuk sak mlumbane ngono kok iso. Nggih, Dek habis nggih. Dek habis mam, Dek sanderek mam. Ambek doe ya. Dek sanderek mam. Nggih. Ana ya ngono ambek doe. Dudoe ciduki lho. Nek tak cidukno nih, dudoe. Alhamdulillah, guys, iki mau Dek habis entuk sepatu warnane biru, ape sing hitam. Hitam tapi nganu ya sesek. Iki nomor 30. Sing mau nomor 28 ki sesek lah nek urung dinggoni kaos kaki barang. Lah kan kowe jek setahun. Mang jane hitam mau apik ya, Dek. Lah nek TK kan ijek bebas Kong. Iki sing Dik Dinda. Tumbas bukune iki mau sapak. Iki sing jumbo. Oh, iki. Tulisane jumbo kak buku lanang ya dene. Iku lho wedok. Lah gambare ya lanang
ngono. Tuku sing ngene iki yo geret-geret. Terus tumbas polpene sak pak. Wis dinda wis karek tumbas sampule ya Dik iki. Dia habis iki karek numbasno kaos kaki. Ning Jesi saiki. Heh. Tapi aku mau nyetan. Lah kenapa? Ngantuk. Wis kesel. Ngantuk. Karek tumbas sampul. Cek madhep rene, Dik. Ibu ngeti sik. Senengane mangger dituki HP iki, Dik. Terus melengos ya aku semblemet aku. So gumono. Kok iso? Mang blongsonge mbok laruti mbok umbahi kabeh apa ora? Terus sprene ya. Pelajaran sing di Ayo. Ayah nesu-nesu lho, Dek. Peringkatem iki merosot terus lho. Dek habis. Dek. Mantuk engko apa saiki le? ono saiki ya, Bis. Nek? Engko sik. Diterlo. Engko apa saiki yo? Engko sik, Kong. Cek pengen main ning kene, Kong. Ngono. Cek sepatune iki cek dijajal. Piye kok tumbas sepatu kok ora dijajal. Kreke dibuka sik sayang. Nyuwun sepatu, guys. Ndeknane wis tak tumbasno tas. Iki ganti sepatune. Kreke dibuka dulu toh. Kreke iki lho. Iki lho, Le. Nah, Sepatu. ning jerone nek kertase apa ora? Batekno gak kowe? Lihat gondongnya. Nek gambare robot bis. Nek gantungane kunci ya bis. Pakai. Kakeke busukno. Sing nomor 28 ki kaki iki terlalu walah mepet tenan terlalu sesek. Nyate kali. Tak tumbahno sing 30. Engko kan karo kaos kaki barang sedengan. Kan yo modot engko setahun. Nah, ganteng ngono kok. Ora ireng ae ngono wis ganteng ae TK ae. Iki lho. Iki nek gantungane kunci iki lho. Wis kuwi ben ae ora usah buak. Mlebune cek suwi. Wis coplok. Engko kaos kaki engko kan numbasno ibu ya. Kaos kaki sing piye iki mama gak mudeng le. Kaki hitam. Kaos kaki hitam. Wis duwe pinten? Wis duwe pinten, Dek Apis? Satu. 1 tok. 3 ambek 5. Waduh, lah kok 1, 3 ambek 5 iki piye cah? Sing bener. Ini 5. 5 ngene, Mak. 5 berarti kaos kaki. Wis engko karek ibu le tumbas kaos kaki piye? Kok mama no? Mau mantuk. Lho jerene engko ae. Mantuk karo mama apa karo Mbah Kong? Kokong. Karo Kokong ae. Ya sepatune diadahi, digawa pulang. Piye kok dipek kakak? Kae dedeno. Iki Nggih, kuwi lebokno jero ya. piye? Oh, benakno. Ini lho. Nah. Nah. Oh, nang benak nang kene. Yo, piye le? Piye? Ngene. Oh. Bon. saiki. Oh iya, iki kreseke le. Nek dia habis bukune kan jere ibuke wis duwe wagi kok. Maksudnya pas juara-juara ngono kuwi entuk juara ki entuk hadiah buku, petelot ngono kuwi. Ya wis gak sida ditumbasno maneh lho. Tase nek nane empun. Arek sepatune seragame tumbasno buke dhewe. Wis, terima kasih. Salim, Salim karo mama. mama mantuk. Kakak, Mbak kakak. Weh. salam. Waalaikumsalam. Engko mama ape buah barang le marai engko nek udan malah
Iku malah ning kene ae. Awas digawa sing apik. Eh? Lho, sandale ning anu lawang guri. Nang pendut. Kong sandalku ndi, Kong? Enteni ning montor kono lho. Aja mbok obat abetno ah. Obat abetno protol kuwi nggo. Ora nganggo protol. Engko nek Mbah Kong nek wis teko kono mantuk lho nggih. Engko mbok ganduli, engko melok rene neh ki. HP mbok kayak kono kecer ya. Ora nggo helm leng male. Aja ngantuk lho nggih. Wis bar mam wareg. Rene oh iya rene ambek ayahe ke mobil, Dik. Dadah. Dhisik kan wis bar magrib dhisik. Lah sing Dinda iki pokoke magrib iki giliran nguri guys, soalnya ndek nek magrib iki suwene kok mbah. Dhisik magrib dhisik. Iki sah. Wes mangan kok nek nglipur-lipur kaya ngono kae lho guys. Iki terus gawe mam ngono kae. Mam yo dolanan yo HP. Engko nek dikei HP ngono ki gelem mam. Kakak ngaji. Ilun-ilun nek suarane ora banter. Halo guys, piye? Dek, madhep rene, Dek. Piye? Halo guys dulu. Adik sedang makan. Sa? Halo, halo, piye? Senyum kok mulu-mulu. Iki sprene urung dibenakno iki. Langsung bantale barang iki diombahi ndek sono. Diluwaruti lemari-lemari dirosiki kabeh kok wis sedina bersih-bersih pokoke. HP ku dik lap angger dinggo kamera sithik kok lap ngono wis ora kena apa. Syukur ngono. Lo, gak bahaya ta. Mam lontong ora celuk-celuk. Pake mbok iki. Lah kok dipangan dhewe. Maksude piye pai jem? Maksudem piye jem pai jem? Kok ora celuk-celuk kok nglithuk dhewe ketok totolan lontong. Titip sinten, Dik? Titip Yana, cuma 2 tok. Wah ya. Wis nentelasna. Nek mam piye, Dek? Monggo guys, mam. Monggo guys, mam. Apa ya jinise ya
Teron Rebo iki ngene iki. Iki lho teron Rebo ki apa ya meneng ngene iki apa piye kok angel men jak omongane kok. Ndak itu. Sithik-sithik ngono. Lah iya. Oh yudhek 5.000 lho, Duk. Monggo guys, nderek madang lontong sambel. Kuwi lawuhku. Oseng bayem sambel tempe. Tak tekokne meja kono kok. Semute agih tak pindah rene iki, guys. Kapur ajae bangger wis anu yo ilang, anu khasiate kudune kapur ajae piye kudune ngoret-ngoreti terus. Apa kan manuk kayak jangkrik ya anggreno yo. Tak kayak marsal ben gak garing ya gak. Lesu nduk, awan gak mam. Mam. Lah kok bar salat kok Anu iki. Pianak ning golek kowe nang kamar-kamar iki. Dinda ki sek salat, Duk. Tapi pianak ki kesuwen ngenteni iki. Dianguk ndek iki nganguke ning kamare kakake, ora roh nek Dinda ki ning kamar sebelah kamar salat. Bu, tolong. Bu, tolong. Tolong lah yo. Mbayani tenan kok. Lambene iki lho cerewete. Mbayani tenan. Roh kakake Mimi yo. Mimi yos. Mimi yos. Pe apa? Ngono kuwi nek ndeke Mimi yos ngono kuwi lho dilepai iki lho, Mbak. Di mana kalau Mbak Cucuk? Biang kerok. Kak. Botol ning kamare kakak iki brene. Wis singgahno botol-botol sing anu kuwi banyune diguwaki kabeh kok. Ya Allah, Dek iki bengi-bengi, Dek. Aku kok merek foto iki do blok karep gawe apa? Gak dipasno sik ngene. Duh, merek ceblok ya aku foto ngarep kuwi. Akeh lho dini sisine kuwi. Ngebot. Kok akeh gak gelem meneng ngono. Enek sih mbok ngono ki. Centelan lho kono wis enek, kok kono dikeki neh. Ya Allah. Yes. Kabutan geblak nggo lah. Nek mbok centel kono ki kudune gek enek isine, Dik. Heeh. Nek abot yo hotel. Wis sprene dibenakno. Bantale wis disarungi kabeh. Sedina kena resik-resik kamar. Gak duwe larane, Din. Aku bubuk ning kono kok kaget aku. Dok pikir kuwi. Lah opo ngono lho. Fotone gak mbok cek. Ceblok apa ora ngarep. Blok ora, Dik. Kok ya, guys. Alhamdulillah. Mas aku apa turu kono. Ora mulih-mulih. Sik, kamar mandi. Iyalah, mandek sik. Apa? Mandek ah Mas kok iso. Enak apa? Kok Kemangke kondi wong kok. ngeterno anu, guys. Ngeterno apa? Kopi.
Lah yo kondi. Embung anyar. Ya yo ngono ae. Di WA lho sampai 8:30 kok ora mulai-mulai tak WA ya, guys. Apa pe turu kono aku. Motor aku lho, guys. Anu nare kira kon golekno wong tukang ngedos. Terus mbok tukokno kopi Kopi, karo permi, mie, terus karo kopi. oh iya. Nah, ngono kok yo ngantek 8:30 ora mulai-mulai iki batinku yo apa pe turu kono. Burung sik Mas kok iso tutup. Tutup. Oh, alah. Mlayu iki jane kebelet apa piye lho. Ya wis ngono. Ben ning kamar mandi. Keluarga DC ditunggu konten-konten selanjutnya. Doa baik kembali baik ya, guys. Semoga pemilih online di Indonesia maupun di luar negeri podo sehat-sehat kabeh ya, guys. Amin. Paling seger kewarasan. Amin. Sehat selalu, panjang umur. Amin. Murahkan rezekinya, dilancarkan usahanya ya, guys. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sampai jumpa warahmatullahi lagi. wabarakatuh. Ngono kok meso-meso ya, guys. Kok anak opo? Lah wong kudu mlayu ae. Ganti-ganti piye? Kok wong wayahe jam pulang ku ya pulang. Ngopo turu kono apa piye aku ngono kok pletas sik. Aku ora demek. Oh, mbok buka apa wae aku. Malah. Batinku lha wong iki kok urung nek 5 menit semule aku. Wis nek ning kamar mandi ta ning kamar mandi. Ya, malu, Mas. Dinda ning gone doke.